Lan kula ambek anak semua yang pun. Lah, anak kula kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri, itu dulu eskan. Zaman Bi Haji Alit Hasan itu angger badhe njuk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya, tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah, aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit mbak-mbak mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu ilmu. Ya, kedua, kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah iki bocah. Lah, nak nuruti etika aku njuk dhuwit aku yo pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai, suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak mari nopo? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak iku apik tenan, turu tak gugah gak tersinggung. Lho, kula biasa 10 menit turu tiga anak kula jak mlaku-mlaku, iki kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, biar jak mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku jak mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya tuh dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem jadi. Oh, bapak demi keriting kan gitu. Roh Mustafa demi jenggot ya kan gitu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor satu. Keriting nomor loro. Kan. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini nganggap Rasulullah digo jaran-jaranan, cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku ndak. Rahim والمقالة الثامنة عشرة. Utawi makalah kang kaping 18 iku قال النبي صلى الله عليه وسلم. Dawuhe Kanjeng Nabi إن في جمع المال خمسة أشياء. إن المال sak temene ing pala donya خمسة أشياء ana lima pira-pira perkara. Ati sing pira-pira sifat المذمومة kang den wada utawa kang hina. Ada lima bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji العناء iku repot. Di mana anak repot. أي الذلة tegese dadi ino. وحصول المشقة lan hasile kerepotan. في جمعه ing dalam ngumpul donya. والشغل lan dadi sibuk, sibuk tersibukkan عن ذكر الله Allah taala بإصلاحه kelawan namen nata donya, المال tegese nata donya. والخوف lan sibuk wedi من سالبه saking wong sing iso mbredel donyane. أي آخذه tegese ngalap donyane بالقهر kelan meksa أو بالاختلاس utawa kelan nyolong. وسارقه lan jaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong donya. آخذه tegese sing ngalap mal خفية kelan samar. خفية te khafiyah sami. واحتمال اسم البخيل lan nanggung nama medit لنفسه maring awak dhewe wong. Di wong ngumpul donya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa? Medit. ومفارقة الصالحين lan kudu siap pisah mbek wong soleh-soleh من أجله krana arah donya, أي من أجل خدمة المال tegese sanging arah ngidmai donya. وفي تفريقه أي وإن في تفريقه lan sak temne ing dalem bagi-bagi donya. أي المال tegese bagi donya بإجرائه kelan nglakokno mal dilakokno على سبيل الخير ing atase dalan keapian. أي وإن في تفريقه خمسة أشياء ana lima pira-pira perkara من الصفات sing pira-pira sifat المحمودة kang den puji. Siji راحة النفس iku tenangi jiwa, أي البدن tegese tengane badan. من تعب طلبه saking repote golek donya, المال tegese golek donya. Wong nak ngumpul donya kemudian niate dibagi ning keapikan niku uripe tenang. والفراغ lan apa fokus لذكر الله krana أي تبتل tegese fokus. تبتل maknane انقطاع, انقطاع fokus إلى ذكر الله maring eling Allah taala. Kados tengene Quran وتبتل إليه تبتيلا maknane fokus eling Allah. والانقطاع lan terputus sangka liyane Allah. من حفظه terputus sangka amen ngurusi dunya. Jadi dia fokus eling Allah, dia terputus hubungan nembek dunya. Maksudnya terputus ora kakean mikir dunya. والأمن lan aman أي عدم الخوف tegese ora wedi من سالبه saking wong sing bredel dunyane وسارقه lan sing nyolong dunyane. وهو te سارق الآخذ sing ngalap من محروز saking barang sing dijogo بحافظ kelawan pengreksa sing reksa أو بمكان atau ing dalam tempat بلا شبهة kelawan tanpa syubhah, kelan tanpa status syubhat. Syubhat itu dunya sing remang-remang ya. واكتساب اسم الكريم lan entuk nama mulya utawa lomo لنفسه maring awake wong. ومصاحبة الصالحين lan ngancani wong saleh لفراقه krana misah dunya. Dimaksudnya wong nak bagi-bagi dunya iku untuk status lomo berstatus gampang ngancani wong soleh لفراقه krana dekne ora terikat mbek dunya. Maksudnya فراق iku dunya kancanan wong soleh. قال dawuh sapa بعض الفصحاء sebagian wong sing ahli sastra. جود الرجل utawi lomane wong lanang iku يحبب. Iku iso nyenengno apa lomane wong lanang ه ing رجل إلى أضداده maring musuh-musuhe rajul. Dadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadekno disenengi. وبخله utawi medhite rajul. وبخله te medhite rajul يبغضه iku iso gedhek apa بخله ه ing rajul. أولاده maring anak-anake rajul. Dadi wong nak medhit anake apa gedheng. Lah ning tanggane diservis mbek wong tuane gak diservis. Akhirnya luwih seneng apa? Tanggane. Nyilih sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhirnya nyilih kancane. Akhirnya ora utang jasa mbek bapake, utang jasa mbek wong tuane. Kulo nduwe cerita elek banget, ora trimo elek-elek banget. Ada orang soleh, menawa ya rada goblok. Mestine ya goblok. Wong soleh iku saking fanatike anak, didik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Singkat cerita wong soleh iku tuwek, sepuh-sepuh meh mati niku sowan kula, mbek nangis. Anak iku ilang katut teng Tangerang ning di pokoke ireng. Gara-garane iku pertama cah iku iso numpak sepeda motor ya disilihi kancane, roh rasane ndelok TV ya disilihi tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki lala rapati salat ngejak anak wong soleh iki merantau ning Jakarta. Akhirnya لم يصلي, ah katut ra salat. Iku nangis. Nangis itu siji nangisi anake, nomor loro nangisi tobat. Tobat getun kula riyen mbek Ki Nur Salim iku Gus rapati cocok. Perkarane ambek anak kok longgar, ambek jenengan ya rapati cocok mbek anak longgar. Sakniki kok anak. Dadi kula niku tobat jaluk sepura niku ah kadung ra disepuro jenengan wis kliwat ta. Mergo terus tak omongi, bapak kula kula niku luwih di perhitungan timbang jenengan. Jadi tadi ya bener anak ra pati oleh delok TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, iki marsale bocah. Bocah ketika terlalu dilarang ndelok ning tonggo. Ya nak ndelok ning tonggo tok ora masalah, tapi ngerasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngerasa utang. Lah ketika ngerasa utang jasa, artinya kan keinginan tonggo iki luwih dituruti tinimbang bapake. Ya nak tanggane soleh, nak ora. Utawa nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat mbek sing ra salat apa sing ra salat apa ora sing ra salat iku lomo, sing salat medhit. Nak nganti kesimpulane ngono piye? Oh parah kan, ternyata perilakune wong ra salat luwih apik timbang sing salat. فإن هذا المصلي sing salat iki bakhil, sing ra salat lomo. Mulane aku nak ono kiai medhit ku kiai aneh. Pomne wis medhit, narjet, nak pengajian njuk bayaran aneh meneh malah wis super aneh iku malah. Mareni ngono utek-utek niku mareni. Mesti nak soleh iku sing menisan, ya soleh ya lomo, minimal iku ikhlas. Nak ra iso lomo ikhlas. Dadi fair. Wong liya ya ora mbok arep-arep, kowe ya ora kena diarep-arep wong fakir, paham ya? Tapi ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin pas acara 100 harinya Mbah Mun, kulo bela Mbah Mun itu mati-matian, termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun itu baik sama siapa saja, termasuk ambek wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu koncone fasik disangoni, ketemu koncone fasik ditraktir. Pas ketemu wong soleh disinisi. Akhirnya ambek wong soleh dendam, ambek wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu, رأس العقل بعد الإيمان بالله التودد إلى الناس واصطناع المعروف إلى كل بر وفاجر. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja, إلى كل بر, baik pada orang baik maupun orang fajir, orang lajur. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, dikei mangan, ketemu soleh disinisi. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau ngandapi semua? Mulane sak wong soleh-soleh iku ya apikan kabeh. Bapak mbek sapa ya apik. Mbah Mun nggih apik. Kita tahu dulu Gus Dur mbek sapa ya sewante ya. Karena tadi ada filosofinya, seperti itu ada ilmunya. Tapi ya ana wong sing ilmune iku mok tuke wong apik, wong elek apiki kurang penggawean ya wis, ilmune lagi tok kono ya apik wae, pancen ngajine lagi tok kono. Kapan-kapan diulang meneh. Ditambahi ilmu ya paham, tapi mau cerita ora usah tersinggung. Mergo ilmu ya tok kono. Lah iya, iku tak naikno kelas, maksudnya iku nangis nangis anak hilang mergo لم يصل ولم يصم. Kedua yang ngerasa dosa mbek bapak, terutama mbek bapak karena dia orang sepuh. Ya Nur Salim anak tujuh. Saya itu masih ingat betul. Zaman rong usum wong di TV, ini kiai pertama di TV nak sarang Mbah Mun, nak narukan bapak. Mbah Mun nak delok TV ya ora isin, kadang lawangnya dibuka. Tamu ya ora nak Mbah Mun delok ningali TV. Pas iku kiai delok TV ku JF. Mbah Mun santai. Lawangnya dibuka delok TV. Dulu ya kiai do eskal, cuma wong alim biasa lah do ra wani kan biasa kan, sing melanggar wong alim kan do ra wani. Ya gremeng ya, akhirnya dadine gremeng. Biasa wong soleh kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan. Iki bocah, bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang delok TV ini wong tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya mbek tonggo. Pertama numpak sepeda motor ya disilihi temannya. Akhirnya koncone iku wayahe umur kerja-kerja katut. Karena di rumahnya dia koyo neraka, ora tau dikek dhuwit, sebelah ikon ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara wis digaji. Satpamnya digaji. Jadi kan kon ngaji terus tanpa gaji. Lan kula ambek anak semua yang pun. Lho, anak kula kula terus digugah biasa nganti sakniki. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri, itu dulu eskal. Zaman Bi Haji Alit Hasan itu angger badhe njuk dhuwit kula turulah digugah. Memang saya perintahkan. Dulu ya eskal istri saya, tapi tak terangno. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Nah, aku ra digugah terus jaluk mbak-mbak kangkang sakit, mbak-mbak mbak kangkang. Orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tuanya. Kalau Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan seperti ini. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya, itu menurut ilmu. Sopan itu kok sih, bakas kok sih. Nomor loro telu. Aturan ilmu ditegakkan dulu. Bahwa yang jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban. Jangan orang itu, ilmu. Nah, kedua kalau kita baru bicara etika. Nah, iso jaluk pas tangi, masalah iki bocah. Lah nak nuruti etika kowe njuk dhuwit aku yo pas aku seneng, pas apian. Akhirnya bojoku nurut karena bojoku ya keluarga kiai, suka ilmu. Saya gede-gede ge mari piyambak, anggere gede-gede ge isin piyambak, mari nopo? Piyambak. Tapi kan jelas bocah iki utang jasane mbek wong tua. Bahkan saya sudah gede mikir, bapak iku apik tenan, turu tak gugah gak tersinggung. Lho, kula biasa 10 menit turu tiga anak kula jam mlaku-mlaku, nggih kula mlaku-mlaku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit, 5 menit gara-gara anak kula, kula nembe dugi lunga, piyambak jam mlaku-mlaku tak turuti. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji anakku njak mlaku-mlaku ra tak turuti. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji aku gak dijak mlaku-mlaku bapak. Akhirnya nganggap ngaji ku problem. Akhirnya roh rohin itu problem jadi. Oh, bapak demi keriting kan. Roh Mustafa demi jenggot ya kan itu. Kan panjang. Wah, akhirnya roh rai-rai iki rai trauma kan. Nah, itu kan gak bagus. Tapi nak tetap mlaku-mlaku, nggak wis bar pas mlaku-mlaku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Kan. Keritingnya ya maklumi nak waras, umpamanya aku ora anake kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud, Hasan Husain ini menganggap Rasulullah digo jaran-jaranan, cara Jawa digo napa? Terus Rasulullah ditumpaki mbek Hasan, sing masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain, tapi sing ning riwayat itu Hasan. Iku Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir أحدث فيه شيء atau أحدث في النبي شيء. Apa Nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu? Jadi sahabat beling ya penting. Akhirnya orang sing enggak ya rugen-rugen niku udah enggak. Mergo sujudnya enggak wajar apa? Kan Nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit semua. Akhirnya sahabat sing gak terima, udah enggak. Ini ada wahyu baru bahwa aturan sujud harus selama itu. Dua enggak. Jebule ono Hasan. Oh, iki toh perkara. Tapi baru kayak sahabat beling iki ono riwayate. Cara dekne ra nginceng. Jadi kadang beling ya penting. Tapi sing beling ben sahabat ya. Mergo tetep akeh ganjarane. Ki ora usah salat dangak-dangak ngono ora usah. Kau belingi sahabat paling ngono belingmu kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Terus alasannya Nabi, ben putuku ra mangkel mbek aku. Jangan sampai kebaikan itu jadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi kiai kiai nyaran saiki. Cah cilik nomor tok ora usah ning masjid biasanya. Itu, nak ono cah cilik teko jare karena khotibnya tersinggung, pidato ora dirungokno. Dia momen jadi khotib kan iki ngono kok diganggu apa? Biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Iku sing nglawan kula tangan tidak kok. Ben dolanan nang masjid. Dolanan nang malah kowe sebenarnya bingung. Ngrame ya ben ganggu wong khotbah, gak penting syarat rukun. Secara aku niku wis ora penting, wis penting wis. Kula Jumatan ora tau meneliti ngono. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu, ilmu itu مقدم على الأدب. Ilmu itu harus didahulukan على الأدب. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nak ilmu fardu ain pasti menang ilmu. Jadi ya mau tadi misalnya, akhirnya anak kula nggih biasa gugah kula, nganti saiki nggih biasa. Sing terutama sing alit, nak sing gede nggih isin dhewe. Karena tadi bojo kula tak omongi ngono, kena ape lunga tadi kepentingan harus gugah saya, ya gugah. Yang harus diganggu seorang istri adalah suaminya. Supaya aturan main itu jelas. Loh, mbak dalem saya saja berani gugah saya karena tak atur mbak dalem saya yang bagian ibu tak kayak kaidah kalau ibu gerah saya di rumah gugah totok omah. Jika supir kula ya wani. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerah jam 1.30 karena etika nunggu Gus Baha wungu misalnya. Itu kan parah terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu itu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1.30 ditotok mbak dalem atau kang dalem. Gus, ibu gerah gini. Saya bangun langsung bawa ke rumah sakit atau gimana. Etika itu بعد العلم. Jadi ketentuan ilmu itu nomor 1. Iya, gue cukup. Wong anak kiai kok delok TV itu rasa etika sebenarnya. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tonggo. Apik diganggu wong tuane mbek ganggu tanggane? Lho, ganggu tonggo misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok Angling Darmo, anak ndelok Teletubbies, ya kan ora sambung. Tetep ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya? Misalnya kepengen delok sinetron, anak ndelok Teletubbies misalnya. Ayo, Mustafa delok film ISIS misalnya. Ya kan jenenge wong kan selerane beda-beda. Nah, kan delok bolot misalnya kan. Aku wong aku es kiai kecelok wong alim. Seneng aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku pokoke seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cewek itu kan seneng delok film wong ayu-ayu mergo delok penampilan iso. Nah, aku seneng delok Mak Lampir, Angling Darmo sing lucu, sing mokal dadi karuan ra tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai, kiai delok sinetron, ono pemeran sebagai ustad. Terus ustad iku fatwa ning TV dipikir ndak tenan fatwa iku. Lha sinetron kok mbok pikir. Mergo sing merano ustad iku, ya sing merano ustad kan kadang fatwa gitu. Lah kiai iki delok tersiksa ambek fatwa ustad iku. Lah kan kula tersiksa, Gus, mbek fatwa ustad sing TV. Ustad sapa? Pemeran ustad. Lah nama Mak Lampir kan gak mungkin kayak mikir fatwane Mak Lampir. Tapi setan wis setruk. Kok ngenteni ngekek was-was aku, coba tak tinggal delok Mak Lampir. Aku ngerti kok, setan wae was-was aku ngerti. Tak tinggal, ada mangkel ya. Pemenang setan yang gambar iku luwih ngeri. Jadi setan jangan kurang ajar tenan. Jadi orang-orang alim itu diridu. Termasuk koyo Mustafa kabeh lah, sing ngaji ning kene kabeh. Cara zaman akhir sing ngalim tak sebut ngalim. Jadi misalnya ke sholat itu kadang setan ngridu ngene, kowe sholat ora mesti ditampa Pangeran. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku ora mesti ditampa Pangeran. Iku setan. Ngridu niku setan. Kowe kudu mbok lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah aku malah tak lawan kadang setan. Beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat gua. Mungkin ora tau salat, pek-pek salat gua. Karena setan mau kepingin supaya orang menyesali atas kesalehan di masa lalu. Kayak apa? Lu tahu soleh kok getun. Tugale kok ngene lho, contoh ning fisik. Aku ngrumat cah yatim secara ikhlas. Mulai cilik misalnya. Bareng gede kuliah dadi wong lali aku. Bareng lali aku terus aku getun ngrumat cah iku, ternyata gak bales jasa. Lu kamu ngrumat dia secara ikhlas itu sudah ono أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. Kok malah kowe saiki dadi murahan arep-arep dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumat sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu janjine swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan sih seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancane sugih utang ra oleh, udah asal dhisik kanca aku saiki kok medit be aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar biasa. Nah, tapi setan kepengen batalno ikhlas di masa lalu. Makanya di Ikhya itu setan saking kurang ajar, ikhlas yang wis kliwat itu diotak-atik. Lah zaman kowe goblok kan mesti ikhlas toh. Lan cara Mbah Mun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucup kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Dhisik asal kiai dicucup zaman santri yo ta. Bareng dadi kiai, ki rival, iki rapati alim gitu. Ikhlas dia ya. Kelakuanem lah apik endi kan. Gampangane kok angel temen nerangno. Ayo, kelakuanem apik endi zaman mondok besok iki? Ning bab iku lho. Ah ya, ah boleh iki sing ngomong iki lho. Apik zaman mondok. Wis dadi kiai mikir kan. Mana sero kiai politik Mustafa wah ora menarik cara dia. Jadi, nah kalau ada setan seperti itu tinggal delok Mak Lampir. Lho kula lah sering diridu setan. Sampai kadang kula saking ekstrim, meneh dek kuwetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nak aku ahli neraka, iku tetep aku sujud mbek Pangeran. Mergo kelazimane kawula iku ya sujud mbek Pangeran. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, iku ora kowe ya. Cuma nggo nglawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu jangan kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu udah makanya disebut الذي يوسوس في صدور الناس. Maka ada ulama yang sampai cara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. قل أعوذ برب الفلق, hanya dengan sifat satu, برب الفلق. Langsung من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedigdayaannya, yaitu برب الفلق. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas. Sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifatnya. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? الذي يوسوس في صدور الناس. Jadi kayak aku ini misalnya ngaji, mbek Ruhin Mustafa, mbek kabeh. Tak rewangi ngaji ngene ya perlakuane ngene-ngene wae iku setan kan. Mulane kita senengi terus Mustafa Bar. Senajan aku yo ngerti arah prospek. Yo ora saiki nganti sok beno ya ora prospek. Kok saiki nganti sok ben ora? Lah, malah bayanganku nganti ning akhirat yo ngel-ngel aku, yakin. Wah, aku bayangno rai-rai ngene iki, nganti ning akhirat tuh yo. Cara aku mlebu swarga langsung mbek Pangeran disalah lah yo hak mentalamu iku lho. Terus prospeknya ning ndi jajal ngajaran? Tapi piye-piye perintahnya Pangeran, iki umat Rasulullah, umatnya Kanjeng Nabi. Perintahnya Pangeran rumat hak umatnya Nabi. Aku gak oleh gutun ngrumat umat Kanjeng Nabi Muhammad, jebule gak pros. Wah, itu kayak apa tersinggungnya Kanjeng Nabi. Mana kula wis happy, mulang ning ndi kula happy. Kula mulang mulai goblok, setengah goblok, sampai setengah kiai, kiai, setengah wong bingung wis tak ulangi kabeh. Piye-piye statusnya umatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula pernah di satu forum mulang wong alim tok ya tahu. Ya menawa mbek ngetes barang macam-macam, niate ya ora roh. Ya iya toh, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh sudah dadi kiai. Mbah Mun saking senenge kula, kula sering kan mulang teng alumni. Mbah Mun teng dalem tak takon cadel. Ini Mbah Mun apa? Delok, Gus, teng video. Guyu guyu, wah repot deh. Aku ya pede wae. Mergo kok aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Santai. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono, cah yatimmu cilike mbok rumat, saiki sugih ya lali kowe. Iku riduane kose. Mestinya mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kon ngrumat cah yatim. Lah, arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi ngrumat cah yatim kuwi nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Berarti setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku dadi wali. Menawa ya wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah ben rapati dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustafa Ruhin dadi sugih lali aku malah seneng. Ben ganjaranku utuh. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten, cara aku nganggo pikirane wali. Senajan to iku ora mungkin Mustafa bales aku ya ora mungkin. Umpama ya. Ujug-ujug Mustafa sugih di Ferrari. Oh. Ya mohal mestinya, tapi iki umpama. Terus mending ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter ro melarat jenengan sugih pun Ferrari iki pek. Mosok wong jenggoten numpak Ferrari misalnya. Kan bid'ah. Mustafa maksudnya sing tak gojlok Mustafa. Ora wong jenggoten liyane, ora Mustafa. Tetep aku cara nganggo pikiran wali gak seneng. Gak senengku kuwatirku iku dadi walese ngumulangku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngalor ngidul lali aku kan malah apik. Malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku ya donga muga-muga gelem ngaji meneh. Saiki malah kok malah ngegang ning mall numpak Ferrari. Senajan itu mokal, ke bayangno ora mokal. Wonge jenggoten khusuk ngene terus ngono mokal gak? Tapi tetep mungkin lho, Pangeran. Tapi nek iso ya aja. Wis khusuk ngene kok. Aja, Mas. Lho kan nek gelem tak dongakno, dongaku. Dongaku mandi, yakin mandi. Pokoknya aku donga sing aneh-aneh aku mandi mesti. Gelem ora? Ora gelem tak dongakno saiki. Mosok sampeyan akeh ngamini gak mandi. Lha iku Pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas, Allah itu menyebut tiga sifatnya. Apa? Birobbin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril. Lho kula ambek bojo nggih ngoten, nak mbek kecewa mbek bojo, mbek anak ta mbek tangga, mesti ya diridu ngoten. Tapi angger kula balekno, niki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojo ku perintahe jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring perintahe setan, mergo ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf ku perintahe jenengan. Gusti, kula dhisikno jenengan timbang perintahe nafsu. Kula mbek jenengan nuruti nafsu ya ngono. Mulang ngene iki prospeke opo? Nuruti nafsu. Tapi kan kiai amatir wis ora bakal dadi wali. Wong kakean perhitungan ora bakal dadi wali. Tapi nek nuruti perintah Pangeran. Allah nyifati Rasul ku sapa? Rasul yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab. Sifat khasi Rasul ku mulang Quran. Lah kita iku ulama warasatul anbiya, khase hubungan nak kowe warasatul anbiya, khase kiai be umat hubungane mulang yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wal hikmah. Lha ulama mbek umate kok hubungane di manajemen. Umat sakmene iki tak wajibno ziarah selisih piro misalnya. Iku ora hubungane ulama mbek umat, paham ya? Iku pedagang. Tapi ana sing ngono ya oleh ben duwe selingan lah. Nah, kapan-kapan gelem tak jak. Jadi kalau suwun, pokoknya was-was harus dilawan. Ini was-was itu harus termasuk wedi suul khotimah itu mbok lawan. Tak rewangi salat ngene, tak rewangi ibadah ngene, jebule aku engko nang suul. Iku kudu mbok lawan. Wes suul khotimah lah, sing penting tau sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khotimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawaduk, gak apa-apa. Itu berarti sangka malah malaikat karena ketakutan suul khotimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawaduk. Maksudnya tambah tawaduk, aku soleh lah ya orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawaduk mbek wong liya, itu bagus karena efeknya bagus. Paham ya? Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah, itu setan-setan amoh yakin sih. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga dadi kawulane Allah. Tau ning donya sujud, tau ning donya maca tasbih, tau maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan mikir. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah terus gunane apa? Gunane ya aku tau sujud mbek Pangeran. Sujud kok ora roh gunane, dasar setan elek. Wong ora roh gunane sujud ngono. Dadi terangno apa? Mesti nak ketok terang. Lho, omongan ini kan wis goblok gendeng. Wong gunane apa kowe sujud nak akhirnya suul? Wong kok ora roh gunane. Sujud itu tinggal ngene, gunane apa aku mangan nak terus ngising lesun neh? Kok ora takok ngono? Lho, padha-padha akhirnya lesun neh lho. Terus ki ape ra mangan, moh aku mangan kenapa sok ben yo lesun neh. Gendeng to ora? Gak gendeng ora? Ya padha, wong tau sujud kok getun suwetan amoh tenan. Ya dong ya. Awas untuk kancanan setan. Aku wis pegatan suwi kok cek akrab. Oh, aku wis pegatan suwi. Kowe cek akrab gitu. Kowe cek kenal, Mas, mbek setan. Setan itu seneng godho wong khusuk lho, Mas. Sing kok rugen rapati digodhog. Gak menarik cara setan itu. Kan wis nyerempet-nyerempet salah dadi. Wong khusuk tambah semangat. Godho wong khusuk ora kasil, setan malah sekomen cari referensinya. Jadi kan aku pengen digoda setan, Mas. Kowe kudu beling koyo rugen. Kok setan sing godho kok setan TK. Mergo gak perlu naik kel. Tapi nak kowe khusuk, setan itu belajar meneh. Referensine diwaca. Rahim wal maqalatu ats-tsaminata asyara.